nggih Bapak. Deraken Sakit-sakit sugeng Pak. kondur Bapak. Nggih, mugi Terus nggih Pak nggih. mangga rahayu selamat dumugi dalem. Boten wonten pampeng satu kali menapa. Bersama anak Salika Triji Production. Padang rasane ati kang nanda sengite liang hanya aku kowe lapo katresna Mas wong ayu njaluk ojo oleh katresnan pancene kuwi kepacoban. arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni Yen dunyo ra iso nampa bakal tak Joko yen turun kapisah mrengkang kuwasa. tekan mas kowe sing tak sayang ralilo aku butuh kelangan Mas musti kangen ati dong aku siji tresno iki abadi Dewa dewa ning asmara kuwata ati kawula anggon kula lampun tresno datang kendal saking coba panewani bapak teni lahire asma kang suci kasunyatan yen to aku sliramu bisa nyawiji goyang mbak so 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 Triji Roda Ata Mobi Putri dia Indonesia buat Dewi Audio terima kasih. Yo, yo, kan mas kowe yo, saya ralilo aku butuh kelangan Mas musti kangen ati
Sudah dihaturkan. Oke, jadi ada ayang-ayang. Oh ya.